Kakang Durna priye kabare? Anggone si Kakang kepengin mboyong. Iya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora? Wah, pripun Mremban pikantuk damel menapa mboten? Anggen jeng andika badhe mboyong kok Prabu Ndarawati kepareng ingkang putri Banjar Jungo puntur sasana Cemadung lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bawadana putra pun Surtayu Cemadung dawuh, Bawa Mremban putra pun Kartomarma Cemadung dawuh. Kanjeng Rama ingkang putra pun Swatama Cemadung dawuh. Dicune wonten dawuh Kakang. Nyatane jebul angel dikrama apus. Nalendra Ndarawati tu nalendra ingkang wicaksana. Nggih, Kakang Durna. Nadan kula wis gawe-gawe karti sampeka. Yen ta rawuh ing anak Prabu Ndarawati dikersakake dening Sinuwun Prabu Duryudana parandene. Nadyan kathah waweka ingkang dipun ngendikaken lerekipun namung badhe boten purun dipun boyong wonten negari Ngastina. Terus ngantos dados padudan antawisipun ingkang ngraka ing Sukalima kula kalih Sinuwun Prabu Ndarawati. Wekasan kula mlajar saking Datulaya ing wigatos namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan boten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negari Ngastina. Tan kula badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres. Lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi? Dipun rudha paripeksa. Rudha paripeksa. Kurawa dipun ketapaken. Nek pancen Ratu Ndarawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Durun. Krungu dhewe to Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora ming kepenak-enak kapienak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndarawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkata. Nggih. Mboten kedang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nuwun pamunten lho Man, niki mboten nuwun sewu, mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidhal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Koko Prabu Ndarawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong, nek mboten ya aja meksa, mengko ndak malah wonten tibaning kurban malah mboten prayoga dadosanipun. Iya, Der nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tumuli mangkata. Non wis tak kendhau. Surtayu Kartomarma Swatama aja wegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndarawati singkirna. Sinuwun Prabu Ndarawati kudu rawuh negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Mangkata dina iki. Swatama mangkata. Kartomarma Surtayu Dursasana kabeh wae para sata Kurawa ora wiji mbaka siji. Durgempa Dursena kabeh wae klumpukna. Nek perlu aja maju mbaka siji, ning maju amana dikroyok negara Ngamarta. Yen maju mbaka siji kok tak bisa menang lawan anak-anak Pandhawa sing bakal ngayomi marang Nata Ndarawati. Nanging yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Estana dawuh Kakang Penemban Durna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana.
tresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kanggo mitirane ngasta kang mitirane ngastane ngasta Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalanmu Antarja wonten timbalan Antasena piye Pakde kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu nggih Setyaki wonten timbalan ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawuhan Begawan Durna lho Durna mriki iya Setyaki wah panjenengan kok mboten paring dawuh menawi paring dawuh Durna dugi mriki marem ati kula kok sik urung ana perkarane kok wis marem ki ngopo kena-kena wae ning nganggo perkara dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti eneng perkarane iki kepenak nggone ngrampungi mriki lah iki eneng perkarane berkawisipun aku arep diboyong ning Ngastina lajeng Koko Prabu kersa ngono mboten ora durnane nesu iki metu njaba sajae tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa Setyaki wonten dawuh ngundurke Kurawa sendika ngestaken dawuh nyuwun diparilah piye menawi Kurawa sampun mundur durnanipun ketingal parang dipun ajar piye Werkudara entuk aku sing entukke wis wah caedan sing ditakoni aku kowe sing wangsulan lho aku rak manajermu to Pak entuk mak cilik entuk Setyaki wonten dawuh Mas kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu nanging aja banget nggonmu ngajar pendha-pendha aku weruh kowe ngajar Durna lek mung ngajar sak penakmu dhewe ora nganggo rasa kamanungsan asih jeneng wong ngajar kok nganggo rasa kamanungsan ki carane piye aku tak takon wis nek ngantem wong terus hi kowe ngono ki ayo ora lara kok ya ben ngono kuwi kok ora entuk boto keproke boto entuk gendheng keproke gendheng nek cara aku sah wow ngedan anake wong gemblung malah males ora Werkudara karo Antasena ki nek gojek kok mesti kaya ngono kok mangkat to lho nggih ngestaken dawuh Gatotkaca Antarja awat-awatana makmu cilik lho nggih ngestaken dawuh Paduka Prabu Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang kaget aku Setyaki dasar para nyata Surtayu ya ayo di Begawan Durna ulungna tinimbangane tak obrak-abrik barisanmu lho aja ngawur gawar ngawur
sing kudune tak rangket ki Ratu Ndarawati. Mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa. Kok le bedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Ngastina. Rasa kakehan gurem tanpa guna. Kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina. Surtayu. Kaya arep ngruda peksa lawan Kanjeng Koko Prabu Ayuh. Langka ana dhisik bathange Setyaki. Lho. Wani anakku, biyen wani, saiki wani. Ora ana jamak lumrahing Sencaki wedi karo para Sata Kurawa. Babu babu. Ora minggat tak untapke marang kayanganing Bathara Yama Adipati maju jangkah. Dibantangan ora dadi kandha jundang Raden Setyaki kene markaning patimu maju Surtayu.
pinggir. Gatotkaca Siwa Kartomarma monggo Ratri mundur ora bakal mundur la ingaten kula kedah wantun kaliyan panjenengan kokan bebangal mati ha Antarja Swatama aku kok entuk iki ya anane iki ayo Pakde Durmagati Antacena ya kaya apa aku sing tekaning pati jelas aku ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekaning pati pengen urip mundur la ijo aku ora gelem mundur boyong Koko Prabu Ndolowati Koko Prabu lak gelem tak boyong ning negara Ngamal to lawe lantas palang malang putung waduh ngecek banget iki ayo kaya apa aku sik sing ngantem manut ayo kowe kaki mati jeneng aku wah edan mati kowe pecah jajamu semplok kowe modal edan kowe anak apa ta kowe nyatane ora apa-apa nyamburinya lemok wangsul lho Bali piye Kurawa niku akeo kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang ketemu sapa kowe pinanggih Setyaki sajaipun nesuwe banget mripate abang mendem kok mboten man nesu Setyaki niku mboten tau ngombe minuman keras niku mboten lato. Nesu kula ditantang langkauna bathang Setyaki. Kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu, pecah siramu, bangga utayane diadi, Man. Aku ya weruh kok. Nggih. Kowe ketok mulih mutrampil ning pisanan. Nggih. Kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun Wilasur Tayu ke meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak. Karo Setyaki kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh nggih ming pisan niku. Bar niku sampean pirsa dhewe, kula diajar. Setyaki kula jotos mboten dirasake. Kula nyaut tumbak, sing nguncalke tumbak sinten, Man? Aku. Nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel. Pancen tak sengaja. Kena cengelmu to, gengeng.
untung ming alon. Dadi ming tatu sithik kula tumbak ngiwa endo nengen kula tumbak nengen endo ngiwa. Setyaki obo karo prajurit mburi duncali godo candak saut sabetke tumbak kula cleng suarane kemenclang mletik metu genine. Mboten suwe tumbak kula disuntreng kalih Setyaki apa? Disontreng. Disendal ngono lho. Disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah. Pruk ngono. Kula mendelik mripat kula pindhane nggon cengel dies gebuk nggon rai prol. Rumah sakit pundi man? Ada. Ajeng priksa. Mripat kula nggo nyawang napa-napa kok loro. Niki wae kula jangon karo sampean, kula nyawang sampean kaya kirik. Prek. Karta anu Surtayu ki nek karo aku jan ketok kaya dem-deman. Pejah kula man. Mungsuhmu ya Setyaki pun ganti. Sapa? Giatut Kaca. Kula wanek-wanek iku kula antem mboten napa-napa. Kula didak sikil kula, megap-megap sikut rai kula, rasane kaya arep semabut. Bar niku kula dipolong gantang dheweke nyaut kula nyamber ora kena tak ece samber bathuk kula. Mek ngenten iki man. Ngenten iki. Kula wis kalah. Gumun kok aku ya. Kartomarma ki makne gedhe kok kalah karo anake. Lho kok iki akeh men to sing maju inggih man. Mungsuhmu Antarja minganggo tangan siji, isin kula man. Swatamane anak pendhita ampuh kok mung di tangan siji karo Antarja. Asem. Sencaki dudu. Ketemu Gatotkaca, salah. Antarja luput. Ayo bedhen coba man. Ora ngerti Antaséna. Kula ketemu Antaséna niku wis ati kula wis telatapan. Mesti modal kula. Ning kula wanek-wanek kula antem diel-diel ra apa-apa. Dhek balik kula antem gencengel diel-diel gak apa-apa. Dugang cangkem kula man. Cangkemmu engko diel wonten kula telatapan nganti bengok slobat. Wah! Dibampet ngangge sikil cangkem kula. Slup. Legi. Oh. Entutina bal gawe ketape no Mbak ora ngerti aku. Ngletak candha awak kula cek banting teng lemah. Duel kontal nganti tekan gen kempul. Oh. Nika. Kalah. Mundul. Ah iya. Antaséna bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku isin. Aku lho kok biasa, Man. Icin apa nggo icin nyatane kalah kok icin. Ala ya mundul mangane modal. Mbok ya wis niku wau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulajan dadak ngongso-ngongso nek la iso ya wis. Klungsuk-klungsuk nek melu udu. Aku lho pun maju pun udu. Musuh Antaséna ya Pak. Ora sembarangan lho musuh Antaséna niku. Ora saben wong wani man. Lah sampeyan sing tuweke lawani kok. Muni wani ngono tak undangke wonge. Muni yo. Aku ora perang kok. Ora perang mung isane mung ngakon. Mung dawuh paitan cangkem wae isa. Wedhus tenan. Wong tuwa dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Dur, Nun. Adimu sing isih sapa? Lho wae, kulo tundang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengguni. Piroan? Maju ora le? Mungsuhe. Sencaki ana. Gatotkaca ana, Antarja ana, Antaséna ya ana. Are milih sapa? Waduh. Abot kafe man. Terus pun sekecake kula tak teng niki mawon. Ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Ora usah maju Cit, wis aku malah mangkel aku krungu suaramu Cit. Lha mulane niku pun ora rasa maju. Dur, Nun. Ayo maju le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih.
ning sak madya mawon lho nek kalah ya mundur ora usah dipeksa gawe lega Kakang Penemban Durna nggih. Antasena Pakdi Dursasana ya. Bapakmu wis gila karo aku. Apa meneh kowe ming cendhenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karuan kalah lho, Dik. Ana tembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo, ning anake emoh nek kon kalah karo Pakdi Dursasana. Ate nek dinyek wong sak kewagon aku. Antasena kok kalah karo Dursasana. Wani karo pakdemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat candhak sirahmu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candhak sirahmu. Gedruke nang lemah mencotot utekmu. Waduh. Kok luwih medeni kowe. Ayo wong Sumbar iki pokoke ngedonke mungsuh. Yo sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan yo. Halo apa? Halo apa? Halo apa? Canda. Awas banting jotos banting jotos jiwit banting pengkal. Wedi marep tak mungkur ayo. Antemo legane atiku. Waduh. Ojan. Antasena. Wong edan, wong gemblung. Aduh, iki piye iki menungso kok diceblokke nang lemah. Kapora kowe. Rumangsamu menangan apa piye anggere diantem rawuh banting.
Ya tos kene iki sing ngrasake mangkele ra jamak-jamake. Ngantem banter pripaksa jamak-jamak kok dibanting ting. Ayo mudar kowe ning ngono. Ora iki ra iso metu aku. Wis ben ning ngono wae rasa metu malah suwe kok. Mangsane cucuk kok ya. Weh, Antasena iki dicabut. Dicabut piye? Rasa dicabut kok ucul dhewe. Oh, edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget kowe ling undang. Pamuan. Kenal apa, Dur? Cebloke Antasena. Man, piye? Dicabut, Man. Ming cabute dadak sambatan. Ora nyatane kaya ngene iki, Man. Wis meneng kok. Aja ubah kowe nggih. Ngene wae. Rajake jero tenan iki to. Tak angkat obahe ora. Diugak-ugak sik, Man. Men saya enteng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Lah ora rumangsaku. Ora dingenek niki ora. Ora rampung-rampung. Diangkate sing nenek. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Nek ngono tanduran dulumah kae sing rusak kowe. Ngerti lagi diceblokke urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Nun, ora entuk ron sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten jabuti tak ajar ceblokke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh dilongko wae. Mutar kula wani nang tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Saka wetan kok ana gerobak. Man! Oh sikik to tak stope. Rasa kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Wah, ketlides ilah kula, Wan. Kakang Durna. Pripun, Dik? Mang mriki. Lho, Dursasana kaya napa? Niki diceblokke Antasena, Ngerkasa. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, wis ora pati ndukak mana. Enggak. Oh, wis. Ngati-ati, Pak. Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatan nggih. Nek mboten nyawi. Rada. Aduh. Kok pedes to niki? Dik Pate. Pripun? Sampeyan salah le nyekel rambut. Niku dudu rambute Dursasana. Oh, lah mula kok cendhek ora. Oh, suwun, Man. Suwun Bapak pun mundur. Kalah pun mboten sapripun-pripun. Aduh, pripun nih Kakang Durna? Oh, nek nganti gakar-wikar, kula sing didukani, kula tak adu arep karo Antasena. Aku njaluk kanthi banget. Mbaya mulung atimu Senjaki sagedakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembukan sing apik-apik Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergo ujaring para pinter sak ala-alane manungsa iki sing ana apike, sak apik-apike manungsa iki mesti katabetan rasa ala, kuwi mesti eneng. Mula nadyan kowe sengit karo aku, ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Ndarawati. Wajah, mati aku. Wajah. Majik.
Majile. Majile, wonten dawuh nggih. Ora wis diweling karo Wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep apa dikaya ngapa iki eyangku. Aku elek-elek karo sampean. Dasare apa Mak Cilik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar. Yen yaki. Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Padha Gungger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Mak Cilik mundur, mboten. Mundura, mboten durung tutuk ning ngajar Durna. Iki mbahku Mak Cilik. Ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Mak Cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna. Sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tak wedeni apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Konjur sampeyan dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sampeyan kaya gawe martabak. Didanake. Wes. Mak Cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak Cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wah, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepira banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah. Kene marganing patimu bangga ta ayone. Rekake arep purun. Sengkune pancen celeng tenan. Ngerti kene diajar sampeyan ae dhewe konjur dikarat sampeyan. Dhewe mate dunduri mawon dhewe mate. Swemyong ambreng kadi karunaning kasose yane marga memalat kondho sang gondo astrat mojo Setyaki wonten ing balat. Aku ngaturake panuwun lho Koko Prabu Dawah sami-sami. Dene Begawan Durna karo Kurawa wis mundur saka negara Kamarta. Lho kasinggihan mekaten. Aku njaluk karo kowe sawetara wektu kowe remo ning Ngamarta ya Setyaki. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi? Nyagui kelawan dawuh pangendikaning Kyai Prabu Darma Kusuma aku ki nan ngupaya menyang endi Waragil Pandhawa ya kuwi adhiku Si Sedewa. Lho iki. Lajeng kundur paduka mbinjang ngrapa yen wis bisa gandeng kundure adhiku Waragil mestipun Kakang bakal bali marang Praja Ngamarta. Lho iki ngestaken dawuh sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kresna Werkudara piye
Apa aku dikebarengake melu? Yayi, si Adi lenggah kepenak wae marang Raja Ngamarta iki dadi kewajibaning pun Kakang. Yo. Pandongamu wae aku bisa ketemu karo adimu Ragil. Tumuli iso tak kanthi kondur marang Raja Ngamarta. Mung tansah memuji kersaning Gusti, muga-muga apa penjangkaning Kresna kakangku bisa kelakon. Pun Kakang budal. Yo, Kresna kakangku. Iku saknyatane gonjang seret winangun Rasa
Wati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrekanggeng awita dedenceng dencengan ya jagat mangestungkara sodhe selikur dina tobat Jaramaya wonten dawuh Pandya Betari tatanan Marawati bala baju barat aja ning padha saur manuk merga dina iki kayiwanganing dandang mangore ya kuwi ana titah ning sowan Ngabiyandara ora pangling Begawan Durna Jaramaya kasinggihan mekaten Pandya Betari Dumunten sakmangke kula aturi amiji dhateng sowanipun pun Begawan Durna wonten ing kayiwangan dandang mangore. Durna padha kanthi raja sapraptamu kulup Kumbayana. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula Pandya Betari. Nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk. Iya Begawan Durna tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Kumbayana. Kula mundhingga jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Mugi ampawahana kabagyan ing gesang kula Pandya Betari. Begawan Durna eneng apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Gita ana wong wigati mara gage matur ingkang terwaca. Yastunipun namung badhe munjuk atur ngesa Pandya Betari. Lerekipun atur kula menika kala wau sejatosipun namung kepengin sanget nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Pandya Betari. Supados samangke ami tulungi dhateng jasad kula Pandya Betari. Lire piye tine sira matur ingkang kaya mangkono. Oh nggih. Amargi dinten sakmangke kula nampi sasmitaning Jawata. Bilih Jawata menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih menika Wisnastan Wahyu Setya Wacana. Monggo sinten ing kedurungan wahyu menika kala wau menawi pujangga badhe lantip panggraitanipun titis panerkanipun. Nanging menawi menika Nalindra saengga sakmangke menapa ing dipun ngendikaken dening Nalindra menika kala wau saged sinulat lan tinudarsana dening para kawula dasih. Titis pangandikaning Nalindra titi ing samukawis lir. Iya Durna. Monggo nyatanipun kula menika dados pujangganipun para Sata Kurawa. Kula menika dados pujangga negari Ngastina. Mila adreng anggen kula kepengin kedunungan Wahyu Setya Wacana Pandya Betari. Namung kula nuwun sewu, sareng kula petang-petang mengsah kula ing badhe anggayuh wahyu menika kathah lan ingkang ngawrat mboten saged kejawi namung Nata Ndarawati inggih menika pun Prabu Bathara Kresna. Monggo nalika semanten kula menika badhe ngrimuk dhateng penggalipun Nata Ndarawati ing pangajab kula apus krama supados badhe kula boyong wonten negari Ngastina nanging jatosipun namung badhe kula krenah pejahipun sabab menawi Nata Ndarawati tasih sugeng wonten ing alam padhang tasih gesang. Artemtu kula mboten badhe kasempatan gayuh Wahyu Setya Wacana menika kala wau Pandya Betari. Mlengking saking menika gandeng kula sampun budidaya mboyong Nata Ndarawati parantine gagal. Kula nyuwun senjata pitulung saking Paduka Pandya Betari Durga wonten sukala lan ing penggalih. Mitulungi dhateng jasad kula kados pundi srananipun pados Paduka saged mboyong Nata Ndarawati wonten ing dandang mangure. Mangke kula piyambak ingkang damel srana pejahipun Nata Ndarawati menika Pandya Betari. Gagat risang kapirang ore nangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana
ya si tukang walang ati oh tobat lah kok dadi kaya mengkono kang dadi aturmu mongko nata Ndrawati iki titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi angel dijangka atine Begawan Durna langing angkat adreng rasamu ngono kepengin mateni marang nata Ndrawati ya to gandeng kowe wis nyuwun senjata pitulung karo Betari Durga aku ora bakal wegah kanthi srana mbudidaya supaya Kresna iso tak boyong marang Dandang Mangure nanging mengko yen tekan Dandang Mangure aku ora bakal melu-melu bab patine Kresna oh mangke menawi bab pejahipun Nata Ndrawati kula ingkang tanggal jawab kula ingkang sagah nanggel dosanipun lan kula ingkang sagah mejahi Nata Ndrawati yen mangken kaya mengkono sak jagat arat pramudita iki ingkang diajeni dening Nata Ndrawati lan Nata Ndrawati Kresna ora bakal wani kelawan katange ya kuwi Prabu Baladewa mula dina semengko aku tak memba Nata Mandura ondene Jaramaya ndak dawuh supaya memba Patih Mandura ya kuwi Pragata mengko ngendi ngene ketemu marang Nata Ndrawati bakal ndak kanthi prapta ning Dandang Mangure yen lumrah Nata Ndrawati ora bakal nduwa marang keparange kadange Werda ya kuwi Nalindra ing Mandura Durna Kontak mleguduk selalu gembol sumarante semalole hawala menawi setelah mengkaten Pandya Betari dinten sak mangke monggo kula aturi salin wujud kados Nata Ndrawati panginten kula Nata Ndrawati mboten badhe saged nduwa dhateng paringipun ing Raka Nata Mandura mara gage sawangen Begawan Durna aku tak salin wujud Nata Mandura Durna Sri Baladewa Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Jinawi mboten nginten babar pisan jebul sampun wujud Nata Mandura kados mekaten Pandya Betari Begawan Durna iya Jaramaya wonten timbalan aja wedi kangelan sira gandya wujud kaya Patih Mandura Patih Pragata nun ngestaken dawuh kanthi kaya mengkono ora bakal ana Subriya Ratu Ndrawati bakal tak boyong marang Dandang Mangure inggih ngestaken dawuh sinuwun Kudu swalu gembol sumarante marem raos sing manah kula kanthi wujud kados mekaten menika Pandya Betari boten badhe saged duwe Nata
Rama Ndarawati boten tentu saged andha dhateng keparengipun paduka Pandya Betari ingkang sampun wujud nata mandura. Praguta, wonten dawuh sinuwun. Bantu kelawan Begawan Durna mboyong kelawan kadangku Taruna ing Ndarawati. Kyai Prabu Kresna ngestakaken dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Tunggu sawetara ning Dandang Mangure. Tak golekane adikku Ratu Ndarawati. Sawise ketemu bakal takon manjing Gendhoga. Kanithara mengkono ora bakal bisa Kyai Prabu Kresna wal saka jroning Gendhoga. Mengko Gendhoga dibuka yen wis prapta ning Dandang Mangure mung kari mateni Ratu Ndarawati angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Waduh sampun persasat kadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna. Praguta wonten dawuh budhal dina iki sawawi kula dherekaken lho. Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengko surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam ngono bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung kulungguhanku nggone ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok. Nek ketingale pancen mung pangendika lumrah, nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati. Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wayu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sak piturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den nek cara kula mula kula terus wonten Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadhaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune
piyayi ingkang sakmangke kedunungan Wayu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara. Miatrangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari wangsa katiga. Waduh Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa. Satemah diakoni dening kadang-kadangku. Ya kuwi Kakang Mas Jodimati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darmakusuma. Awe mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng keliya dumawaing Wahyu Setya Wacana Ndara. Mareka den prayitna sumuris eka balik
merano semubang pangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sakatar kene donga engkung lir wowo sing pine panca apa toking ayam wono Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada menawi iki mboten pangling menika kadhi sowanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang tumuli katimbalana menawa wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadak Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestakaken dawuh Kresna padha kanthi harja saprapta kita kulup wayah ulun Dwarawati tansah pinanganing kawidadane ing sambikala pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Kresna ulun nampa agarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tamanana kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan Narayana Prawa gatine dene jeneng kita sowan ngabyan loro pukulun njumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika Nastan Wahyu Setya Wacana mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika Wahyu pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndrawati menika sampun sinampiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukalilaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun miat tangening kalanggawan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun Sang Mata Indrawati bila sowan wonten ing kayiwangan nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang wis sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah midhanget aturipun Nata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga oncat saking kayiwangan Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinantra anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setya Wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli oncat sak temene wahyu wis ulun sengker madyaning angganing pukulun Bathara Gurya ulun pribadi nanging samengko teka oncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setya Wacana Kresna pripun Di Kakang Narada kula mboten saged matur menapa-menapa
Darsaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Wah, dalah Kresna sampun ketayalan sowan dhateng Kayiwangan. Dene wayun cacenganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada monggo dipun prisani babaring lampahan menika Kakang. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wiladal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setyawacana. Setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungsa mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan ana ngangganing nata Ndarawati dene ora aku wis nglenggono lho. Ora pangling Koko Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Pragoto mongko adat ingkang lupya wis lakon. Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Pragoto mesti ora keri gajah Puspa Denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa. Lah dalah. Tanggap nata Ndarawati nalika semanten pus punika bilih menika panjalmaning mengsa sigra banting sumping wujud nata Ndarawati. Yai Prabu, Yai Prabu. Tribala Dewa Narpati duwe narik swara Kresna kalangkung tresnanira. Walah dalah Kresna. Lah kok Syadi mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki Koko Prabu. Estunipun mboten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat karo Syadi mbudidaya supaya iso pinanggih kelawan kadangku pragil. Koko Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring adhawuh. Malah kepasang yugya katujing nudinipun Kakang ketemu kelawan Syadi ning papan kene. Ngerti yo? Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Syadi wis prisa nalika semana bapa Penemban Durna negara Ngamarta bakal mboyong marang Syadi nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kalawan Syadi. Kresna, kowe aja selak. Yen kowe wani nduwa keparenging pun Kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura? Nggih, sinuwun. Kula aturi mbangun mitra dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak ganti menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna, wah dalah bakal nampa duka. Mrene monggo Koko Prabu kula dherekaken kosek supaya ing rancak lakune aja nganti ana sambe kala apa-apa. Syadi manjing gendhaga wae. Ngaten Koko Prabu. Ya, inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu.
Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing pilahing mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Raden Sediwa ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba mung angganing Raden Sediwa mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi ragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak pirengake. Nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk wong tuwa. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa bangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane bangun kasatriyan terus Kakang bangun kasatriyanku. Sah. Sah ya Kang. Njaluk lakon ora ana lakone kok do dijaluki ya marake kene iki bingung eling golek. Iki wis gathuk ya, Truk. Wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki bangun kasatriyane Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Bangun ki ora perlu fisik. Bangun ki batin ya kena. Iki bangun batine Ndara Sediwa. Iya, Petruk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjo ya Sediwa tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun Koko Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sediwa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken.
Durna, kula wonten dawuh Pandya Petari ngantos sumengkung nanggen kula ngentosi paduka Pandya Petari. Kados ngenteni sileming Palawa gabus kumambang ing Sila Kresna. Ning kowe aja kuwatir, ora coba sawangen. Gendhoga ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa? Kula piyambak mboten mangertos. Kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud nata mandura. Gampang banget gone ngrimuk marang Nata Ndarawati. Wekasan Nata Ndarawati tak apusi takon mlebu jroning gendhoga dheweke mapan ning jroning gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Loh, menapa saestu menika isinipun Nata Ndarawati? Bat-obat, mula tak bukake tontonan Begawan Durna. Das pundi Pandya Petari, das pundi? Lho. Bat-obat. Lah kok arti ora ndigamana jroning gendhoga kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhoga isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kok ya sempak. Durna ya ora krungu. Isine sumping. Nek ngaten dipun apusi wae. Kaya janji wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya kalawadi mulanang. Dewa, wonten dawuh Mas. Minggat nandi. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajahi dening Kakang Semar. Dipol, everyone. Tojak nendi? Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang presani to, piyahipun pikantuk wahyu ale mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine. Inggih. Sampun dipun dukani ya, Mas. Ora. Wah, bagus. Son junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah ning hitungen suaraku ki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sampe nae dhewe. Nggih. Wis entuk wayu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa? Baleske. Kene iki rawani bales nek aku sing rasem bales ra rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah? Tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Baliyo ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wayu aku sing nandingi. Nggih, ngestaken dawuh, Mas. Werkudara Nata Ndarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa?
bakal dadi pepalangku nggonku gayo Wahyu Setyawacana. Leno mripatmu Wahyu Setyawacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Ya tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Nata Ndarawati, ora usah ketemu Nata Ndarawati. Ketemu karo Nata Blambangan. Tobat, panjenengan nika yo ngendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk bali ayo bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngesaken jam. Madang ngejak akad tunguk-munguk paneng sapucaking ukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung lakon lek kula mbangun kasatriyanipun Ndara Sedewa. Iya Semar. Kok ora kasatriyanmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe mbangun ngene wong liya. Iya. Sing wigatipun tekan ngarepe subuh. Iya. Purnaning gati sura Sudraja ingkang rat suwuh brasta tengah ping Darmastuti rayu sami makarya hayung samya pinanggi Ndara.